Nah, berhubung mulute wis mateng iki arep nggawe sambel aku rek. Nggawe sambel iki bumbune wis ngene iki ya nek brambang, lombok, tomat ya wis gur telu tok iku ape dikeki apa maneh. Jenenge sambel apa rek sambel tomat ya. Iki lomboke tak goreng dhimek rek iki. Marino lagi goreng tomate. Mulai ya biasa lombok matenge dhisik lek dibarengne tomat engko akhire gosong salah siji. Dadi sitok-sitok ngono. Aja lali kaya uyah ya to. Ben rada asin sithik-sithik mari ngono daulek nganti alus wis. Pokoke ora tau ngulek iki jajal ngulek-ngulek wis pokoke aku iki. Jadi engko rasane kaya apa ya sembuh wis. Iki surung tak icipi blas iki pokok sampai lembut ngono rek. Iki aku golek kemangi rek iki. Golek kemangine tanggoku iki aku wis tembung tapi rek golek gak tembung jarani nyolong jarani maling aku to. Lah mari tak umbah ya ngene iki ben steril ben aman teko apa ya teko kuman-kuman lah kok timbangane kena penyakit ya to. Nah, aja lali segone sego anget rek iki. Tapi jiko komedikom iki segone sik panas diler dimek ben anget ben aman ben gak mlonyoh dipangan ya to. Nah, iki dadine iki belut goreng sambel racikan aku dhewe. Mari ngono kemangine teko tanggoku iki lek ku njaluk irit ya to. Nah, iki wayahe mangan iki. Sik tak review rek ya. Iki rasane melut iki lho wis gurih. Mari ngono ketambahan tepung bumbu wis tambah enak pokoke. Rasane barang ya renyah ora atos. Sambele barang lek ku gawe ndelele ya ora kasinen, ya ora pati kepedesen. Dadi wis enak lah cocok iki. Ketambahan lalap kemangi tambah suweger. Cara milu Master Chef jelas juara siji aku rek. Wis to tenan. Teko mburi tapi